Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo para ibu, pengawasan kita mulai. Ganti membahas tentang dawuh yajibu alal murid ayyadzikura biquwwah. Faqad qalu idza dzakara al murid rabbah bi syiddatin wa azmin tuyat lahu maqamatut tariq bi sur'ah min ghairi batin. Farubbama qata'a fi sa'ah ma la yaqta'u ghairuhu fi syahrin wa aksaro. Wonten ing dalu menika kula lan panjenengan dipun aturi dening panjenenganipun Yai Musonep bilih kangguni seorang jamaah utawi seorang muslimah utawa muslim ingkang gadai himmah utawi cita-cita kepingin bangsulaken ati batinipun marang Allah, kepingin mulihake ati supaya saged dipun tampi ana ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula tiyang kala wau kedah melakukan zikrullah, memperbanyak ingatanipun marang Allah dengan kekuatan lahir dan batin. Mula kangge niku lan panjenengan nak tasih enten himmah utawa niat kepingin nyedhakake ati marang Gusti Allah, syaratipun kula lan panjenengan kudu melakukan zikir bisyiddah wa azmin, yaiku dengan tenanan utawa dengan kesemangatan. Pramila para simbah sedaya, monggo kita sareng-sareng mentelaah ten kene awak kula lan panjenengan kanthi nyocokaken dawuh ingkang sakwau kula aturaken. Dadi ten mriki kula lan panjenengan dipun anjuraken dening Kiai Musonef, hi para menungso, hi warga jemaah PCT, hi ibu-ibu ingkang nderek ngaos wonten ing menika majelis, apa toh panjenengan menika tasih gadhah niat kepingin nyedhakake ati batin iki marang Gusti Allah? Apa toh kulonan panjenengan niki tasih gadhah niat kepingin iso parek cedhak marang Gusti Allah? Nak ten gene batin ati kulonan panjenengan kok tasih mulo, monggo kulonan panjenengan mengikuti himbawane para alim ulama ten mriki dipun aturaken. Sinten tiyangipun nak kepingin bisa saged melewati tahapan demi tahapan dalam bersuluk, tahapan demi tahapan ketika kula lan panjenengan melakukan perjalanan rohani, perjalanan batin? Mula langkah awal kula lan panjenengan, ayo kula lan panjenengan do melakukan zikir kanti istiqomah, zikir kanti temen. Maksudnya zikir kanti bisyiddatin wa azmin, maksudnya niku anggenipun kula lan panjenengan zikir niki aja sampai pot, aja sampai cara ilat kula lan panjenengan niki digerakake, diobahake kejaba ngucap muni Allah Allah Allah. Tur sekali kulolan panjenengan melakukan zikir kanti keadaan lungguh. Contohnipun kulolan panjenengan wanci dalu, misalipun kulolan panjenengan kepingin melakukan zikir, mulo lakukan dengan himmah dan semangat yang tinggi. Maksudipun ojo sampai goro-goro geringgingan, goro-goro ono nyamuk utawa dicokoti tinggi, ndadekake himmah kula lan panjenengan menika buyar. Aja sampai gara-gara kula lan panjenengan diganggu dening sinten kemawon, akhire kula lan panjenengan meninggalkan majelis zikir. Asale kula lan panjenengan mulai jam sedasa dalu mlebet ana ing ruangan khulwat melakukan zikir, zikir bilisan Allah Allah Allah, bahkan ati pun juga ikut zikir.
Nak kulolan panjenengan kepingin anginipun kulolan panjenengan dikir niku wau saged membuahkan hasil, yaiku rupa caket utawa dekata, dekatnya hati kepada Allah. Ayo semangatkan diri kulolan panjenengan. Ketika kulolan jenengan melakukan dikir dalam keadaan duduk, ayo lungguh toto carane lungguh bakdoniku menghadap kiblat. Heningkan akal pikiran dan batin. Lajeng kulolan panjenengan mulai menyebut ismul a'zam Allah. Allah, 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 Allah. Jam sedoso, jam sewelas, jam rolas, jam siji, jam luru, jam telu, sampai subuh. Akhirnya kulolan panjenengan jadi kebiasaan. Cepat atau lambat, sedino rong dino, sewengi rong wengi, seminggu, sesasi, suwene patang puluh siji dino, akhiri hijab sing nutupi tenggene ati batin kulolan panjenengan akhirnya tersingkap, dibuka oleh Allah, sehingga sudah tidak ada jarak lagi antarane kawulolan Gusti. Hamba bisa memandang Allah dan Allah pun bisa memandang sang hamba. Mula akhirnya kawulolan Gusti saling bertatapan muka. Niki waulah diantarane buah anginipun kulolan panjenengan dikir, anginipun kulolan panjenengan belajar suluk. Dikapan ono wong kok sergep semangat oleh dikir, selalu melakukan dikir bilisan bil kolbi, dikir ningguni ilat, dikir ningguni ati, selalu nama Allah dikumandangkan di dalam hati dengan zikir Allah, Allah, Allah. Mula insyaallah tenggene batin kulolan panjenengan menika akan terjadi yang namanya kebukae hijab, hijab sing nutupi antarane kawulolan Gusti. Niki wola harapane kulolan panjenengan mbah, dengan harapan sakderenge kulolan panjenengan wangsul, sakderenge kulolan panjenengan mati, kulolan panjenengan niku cara batin ati kulolan panjenengan sampun saged kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Pramila mbah, ciri-cirine ati sing wis keisen Allah, ciri-cirine ati wis ana zikir, wis ana rasa ilinge marang Gusti Allah, ati menika mboten nate ngrasakake susah, ati menika selalu ngrasakake bungah, ati menika selalu senang, selalu bahagia. Kulolan panjenengan dalam ngadepi urip niki, walaupun silih berganti fitnah cobaan, urip koyok-koyok ora tahu ngrasakake enak, delalai ono-ono wai, delalai anak katisen sing siji mari, delalai anake kecelakaan sing siji warasnya, delalai bojone tiba, delalai panenane kanca-kanca do panen dek ora panen dhewe, delalai delalai. Dadi intine uripe niku nibo rekoso wai, tapi walaupun secara mata lahir rekoso, nak atine wis ana Allah, tetap secara mata lahir rekoso, secara mata batin dia akan selalu tersenyum, dia akan selalu bahagia, dia akan selalu senang, karena yang dilihatnya bukan musibah, bukan cobaan, tapi yang dilihatnya adalah sang pemberi cobaan tersebut, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dadi harapane kulolan panjenengan mbah, nak kulolan panjenengan anggenipun dikir niku estu pun saged tumancep ana ing sakjerone ati batin kulolan panjenengan. Nak anggenipun kulolan panjenengan dikir niki wau pun saged mbuka hijabe ati sing nutupi antarane kawulolan Gusti. Iku mau ana tondo khusus sing saged kulolan panjenengan rasakake. Tondo sing paling ketok jelas, dia adalah ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Dalam menghadapi hidup niki, dia tidak ada rasa khauf, wedi,
takut khawatir dan tidak akan merasakan yahzanun, yaitu kesusahan dan kesedihan. Hidup ini terasa indah, hidup ini terasa damai, hidup ini terasa aman, hidup ini terasa nyaman. Ten batin pun boten enten rasa napa-napa malih, kejaba siji sing dirasakake, nak aku iki sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dadi niki harapane kula lan panjenengan, mula kula pribadi selalu nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah engkang derek ngaji wonten ing menika majelis Gusti, panjenengan buka hijabe, panjenengan pitulungi, panjenengan paringi kegiatan, ya Allah, supaya anggenipun sedaya jamaah niki latihan dikir saged ngilangake hijabe ati sing nutupi antarane kawula lan Gusti. Mergane napa Mbah, kula pribadi nggih menungso, kula pribadi nggih nggadahi rasa, nggadahi perasaan, umpama ana tangga teparo kok selalu-selalu dan selalu dikenai musibah, langkung-langkung sing derek ngaji ten mriki kok selalu angsal coba, angsal fitnah sampai bertubi-tubi, mulai dari penyakit, kematian, kebangkrutan, fitnah, kecelakaan, pokoknya musibah nopo mawon silih berganti. Kulau pribadi minangka menungso sing duwe rasa nggih tetep boten tega ningali mirsani jamaah sing derek ngaji temreki kok ngalami koyok ngoten iku wau. Tapi apalah daya, kulau menungso boten saged nopo-nopo, intine kulau namung saged nyuwun ndungo dateng Gusti Allah. Mugo-mugo sedaya jamaah engkang derek ngaji temriki atine menika selalu diparingi saged imut piling dateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila Mbah monggo, awake dhewe urip ning alam donya niki paling banter 70-75, umume nggih 73-75, tapi monggo Mbah, kita persiapkan diri kita. Ayo awake dhewe dalam ngadepi urip niki kudu selalu seneng. Awake dhewe kudu selalu seneng meskipun musibah selalu datang silih berganti. Dipun eling-eling Mbah nggih. Kula mboten ngomong urip ning alam donya kuwi kudu seneng-seneng, mboten. Urip ning alam donya kuwi nak iso gawenen seneng. Aja digawe seneng-seneng. Nak urip ning alam donya kok digawe seneng, mangan lawuh iwak asin, atine seneng, ayem. Anake lara, tetep atine niku wau ayem seneng. Ning nak uripe digawe seneng-seneng, lawuh iwak asin nesu, blonjone gerek sithik ya nesu, tanggone iku mau misale dolan ndelalai ning kono, anake ngecer-ngecer ompole ya nesu. Intine angger urip iku mau kok mung sakdermo digawe seneng-seneng, akhire imbase ning ati ketemune bakal susah. Ning nak seneng tok ora ana terusane, insyaallah ati kula lan panjenengan akan merasakan kebahagiaan, ketenangan dalam hati, ketenangan dalam batin. Mula sepindah malih Mbah, panjenengan pahami kata-kata niki. Dikapan ana wong urip ning alam dunya kok iso selalu ngrasakake seneng, kok piyambake ninggalake seneng-seneng, iku waulah tandane nak ning atine iku mau wis ana awoi. Atine wis iso dijak zikir, atine wis iso diajak eling karo Gusti Allah. Mula kula ngajak dateng panjenengan, urip aja digawe susah Mbah. Urip kuwi ora sah digawe angel. Urip kuwi mau aja digawe ruwet.
urip iku mau aja digawe mumet. Mumet, ruwet, angel, susah, iku mau siji penyebabe mergo ning ati iku mau durung ana Allah, mergo ning ati iku mau durung tau digawe dzikir iling marang Allah Subhanahu wa taala. Mula kunci kebahagiaan dalam berumah tangga, kebahagiaan dalam berkeluarga, kebahagiaan di dalam bermasyarakat, kuncine siji, bukan kok banyaknya materi, banyaknya harta tahta, tapi adalah banyaknya ilinge ati marang Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah boten merintah, ayo so menungso, awakmu tak uripake ning dunya, ayo do ngumpulno harta benda sampai bang ning Indonesia kuwi mau ora kamot digawe adah duit. Mboten, perintahe mung siji, uzkurullaha dzikron katsira, ayo do ngekeh-ngekeh ana iling karo aku, mergo nak sampe awakmu selalu iling karo aku, mula atimu bakal tak gawe seneng. Angger menungso kok atine wis digawe seneng karo Gusti Allah, mula tidak akan ada problem lagi, tidak akan ada rasa kesedihan lagi di dalam hati. Sing ono adalah ketenangan, keheningan, kedamaian sing kula jenengan raosaken dalam menghadapi urip ning alam donya menika. Pramila mbah, misale tangga tepalih kula lan panjenengan, kanca-kanca kula lan panjenengan, keluarga kula lan panjenengan, anggota keluarga kula lan panjenengan sedang mengalami kesusahan, kesedihan, problem, masalah nopo kemawon, jenengan boten sah gawi ruwet. Jenengan bantu piyambake dengan nopo, ayo yu, ayo kang, ayo le, ayo di, ayo pak di, pentok no atine sampeyan karo Allah, isinen atine sampeyan karo Allah. Mergo kabeh problem sing terjadi, sing dialami kabeh menungso, kui berasal dari oleh akei laline atine menungso. Jadi nak ati kok akeh laline marang Gusti Allah, tetep wong niku wau bakal merasakan ketidak nyamanan di dalam mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga dan bermasyarakat. Mula sakderengipun pengajian niki kula tutup, tolong jenengan imut-imut sepindah malih mbah, ayo urip iku mau digawe seneng, ojo digawe seneng-seneng. Nak duwe duit, ayo digawe seneng. Maksudnya pripun? Ayo nyatane panenane mentu, ayo tonggone do digawe, mbah ning kono sekilo rong kilo, maksudnya gabah diselepake engko terus dadi beras, ayo digawe seneng karo tonggo. Nak panenane jenengan kok jenengan gawe seneng-seneng, akhire parine jenengan dol, terus gawe borong-borong, mbuh borong ning Demak, ning Semarang, mbuh borong emas, borong pakaian, borong perabotan dan lain sebagainya. Itulah tandanya ati kulon jenengan tidak ada Allah. Bukti nak ati ora ono iling marang Gusti Allah, kulon jenengan dikai panenan malah digawe seneng-seneng, digawe hura-hura, ora digawe seneng kalian tonggo teparone awujud. Aku tak olah-olah minangka syukuran, tak ngundang bolo-boloku, konco-konco tonggo-tonggo sedulurku tak terane ben ngrasakake panenanku. Iki mau mbah kuncine wong nak ning atine wis ana dzikir marang Gusti Allah. Harapan kula mbah, muga-muga jenengan sing derek ngaji ten mriki nggih
anak putu garwa panjenengan mugo-mugo selalu merasakan kesenangan, kedamaian, keabadian, kebahagiaan. Tapi kuncine siji, tolong atine jenengan kudu dikahkahake oleh iling marang Gusti Allah. Mangke nak kula jenengan kok ning nggone urip dunya iki mau mung digawe seneng-seneng, akhire kula jenengan bakal entuk pidana, entuk bendune Gusti Allah. Awujud atine selalu susah, dilalai mati ni digawe angel, njaluk mati dilalai Gusti Allah ya orang ngakai mati, dilalai uripe iku mau sengsara, dilalai masa-masa tuane gawe rekosone anak putu, dilalai urip uripe di masa-masa tuane malah ndadekake susah wong sak desa. Ya wis mbah muga-muga nggih urip kula lan panjenengan selama menjalani hidup ten ngene dunya menika estu dipun paringi berkah dening Allah, selalu dituntun, dibimbing, diparing hidayah dening Allah. Wujud hidayahi ati kula lan panjenengan iki saged selalu iling imut dateng Allah Subhanahu wa taala. Selamat bersenang bahagi, selamat berbahagia. Ayo awake dhewe do guyu ora krana ngenyek, tapi guyu karena awake dhewe ning atine wis ana Allah. Ayo wajah ini ku zayyinu wujuhakum bitabassum, wajah kula lan panjenengan hayu dihiasi dengan senyuman. Ketemu sapa wae wong kenal mbah ora kenal, ayo awake dhewe selalu senyum, mergo senyum niku adalah bagian dari sedekah. Nak kula jenengan mboten saged utawa mboten mampu sedekah kali materi nggawa duit, ayo sedekah nggawa senyum, nggawa guyu. Tapi wong iso senyum, wong murah senyum, ajere wajah, ajere rai iku tergantung ati. Angger atine iku mau kok akeh ilinge marang Gusti Allah, rai wajah iku mau bakal sumeh, gawe guyu mesem, guyu mesme yo apik, yo ora ana keterpaksaan ketika kula lan panjenengan mesem. Muga-muga kula lan panjenengan dipun kelompokaken dening Allah termasuk golongane wong-wong sing selalu merasakan kedamaian, kebahagiaan dalam hidup di dunia, lebih-lebih di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun gunging samudra bangsa ing wusana kula pungkasi. Wallahul muwafiq ila aqwami thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.